kedanan masakan kang teko ake wong pada kelingan bos motor bongas warung pojok go ampiran itu mumpung banget terus kajian mantiut orang malik kesopanan bos motor ning sekabe kenalan kelingan waban dos. Cik arep dolan dene dolan pegawane arep dolan ning bos travel ya penting arep duwe batur bos karo bos tekol karo sing duwe kapol sekme dia kapol sek Bapak Heri bos motor bonges kesuwun terus diundang bapak panitiane bapak kuwune gending reange pengen ngibing kangen karo suarane dul inang ngelinge limang koneling rasa resis ayat pelayane pura-pura mata lirik mendur padahal hati tertarik lana awas nyasare mincur wah betul aki kong ora bener kong siapa sih ngonderan ah ngonderan ora bener kudu ngomong reangge gede gunung beli nyusul gede hati nek ingko bisa nek sira pengen krungu heeh krungu kaken ning pamijahan alhamdulillah nang apa kene santri pirang-pirang santri murid pirang-pirang murid bos motor bongas sing ditembang cari mbasane najan tugas pirang-pirang tugas iya tapi atine riang inang rasane seneng padahal santrine dinakien bos traplek di kanti yut dewe pirang-pirang iya ana sing wilayah bonas ana maning ana sing wilayah Cipedang ana maning bos trapel ana maning sing langgen
Sing langgen makana santri murid. Ana maning. Ana maning. Sing rancak kitiran. Sing rancak kitiran. Sirama dateng. Kang teko mamaku ekding. Anune mayatul dipikir sing saya kepikir. Iya. Dirasa sing saya kerasa. Ya. Ning ati menang pati kuget. Apa nek? Ya artine pengen. Kaya sedulur rerea. Kaya batu rerea. Mamaku sarmimiku, mama lura mama uris. Bumi matur kesun Reang Kidul pengen curhat. Pengen curhat? Iya. Oh, kandak karo Reang. Kandak karo Sira. Jang curhat apa kuneku? Curhat tentang masalah nasib. Nasib? Ya iya Dul. Bisa nek. Reang kising awi cilik. Iya. Sampai tekang rambutnya warnane papat. Oke temen. Hah? Ya ake ana sing putih, ana sing ireng, ana sing abang, ana sing blewuk. Ini tinggalin ana blewuknya keting. Ake ya Dul ya? Iya. Uripe blenok be Dul. Kuno pak. Reang kepengen kaya batur kak Dul. Iya. Solusinya prevensi Dul. Ya gampang. Gampang Dul. Gampang. Gampangnya primen. Bakal waking kong pengennya enak. Ah. Mangan karikop. Karikop. Nginum karigleget. Karigleget. Ngendok karidlemak. Dlemak. Huyuh. Karicur. Cur. Ya ble. Iya. Ora ado-ado sing ngamben. Ora ado-ado sing ngamben. Ya bruk setruk dingin. Ah. Setruk. Ya iya beli. Apa urusane wong enak karo setruk Dul? Ya wong setruk ora ado-ado sing ngamben ora. Maksude nginung ning kono. Mangan ning kono. Ngentut. Sira mariku marane ke penyakit. Maksudnya pengen kaya wong sejen kak Dul. Pengen seneng uripe. Ya pengen. Pengen kaya batur. Pengen kaya batur. Pengen kaya Pak Samsul. Pengen kaya Pak Samsul. Ya gampang. Carane Dul. Mancing. Mancing. Ya. Dul. Dan. Batur reang. Ya. Asmadi. Asmadi. Sedina dina mancing. Orai lok oli Dul. Ya jadi pada kenan ingan. Ah. Ye sembarangan. Singaran wong mancing ana carane ta Dul? Ah ya ana ningan. Sira bisa Dul. Ya ngerti ningan. Ancak si Dul carane priwen. Pengen weruh. Ya pengen Dul. Carane? Carane. Pancingi aja kake. Pancing aja kake. Walesane ya aja kake. 5 bae Dul. 1 bae. Ah. 1. Ya iya. Erange duwene loro. Bagen. Siji bae. Siji bae. Lah. Gampang bae. Ya iya. Siji bae. Tak petaken sing regane 450 Dul. Aja sing larang-larang. Sing 300. Aja sing larang-larang. Kusi sing regane pira Dul? Gawe karo pring bae. Ah? Gampang bae Dul. Pringe? Pringe ngemet sing kerundung. Sing kerundung ning kuburan. Bokat kerundungan jago. Ya dodo. Sing kuburan. Kun ku dek ene wong mati ya Dul. Ya iya. Kun ku ukurane Dul. Kok dingin. Ah? Cara padan-padane ngemet kerundungnya wong mati. Wong mati. Ngira sing mati ini Jumat Kliwon. Sing mati ini Jumat Kliwon. Iya. Wong suara masalah Dul. Oh. Ari masalah met mati ini wong Jumat Kliwon mah. Akeh. Tapi. Carane? Wonge ngiras wong edan. Aduh.
Dul. Nun. Siraku. Singaran Jumat Kliwon Dul paling diwedeni kenang masyarakat. Iya. Bangal sing batu wong edan pisan. Ya iya. Oh, unku mantakan anu bangenan ngono, Dul. Wah, wis beli bangenan maning. Ora masalah, Dul. Telung ton ukurane ga. Sing sedina. Ji. Telung ton sembarangan. Carane, Dul. Carane. Nah. Wong mati, wong edan mau mati bak. Bak. Dipendem. Ya ya pasti dipendem, Dul. Kerundungnya dilolos. Oh, kerundungnya di met. Iya. Terus? Apringnya digawe balesan. Oh, digawe balesan. Iya. Bisa, Dul. Bisa. Bisa. Wis dadi pancing. Wis dadi pancing. Digawa menglaut. Menglaut. Ya. Tancebaken di pinggiran laut. Jelas. Tuh ditinggalan. Ditinggal. Ditinggal. Oh, beli di anteni, beli ditunggu. Aja. Oh ya wis ora masalah. Aja. Tinggal miang. Ah. Oh, aja ngopi aja. Orang ngopi ora? Aja beli kena. Oh, berarti ditinggal mangan. Ya bloli, pantangan. Oh, pantangan. Ya iya. Ngopi bloli. Bloli. Mangan bloli. Bloli. Nginum. Aja. Ah. Oh, jadi bloli. Bloli. Tetep nonggoni walesan kunku. Ya beli ya, ditinggal ki. Ya beli tinggalan. Oh, ditinggal. Iya. Terus manjing toko emas. Manjing toko emas. Iya. Ngemeti emas beli kono ku. Ngemeti emas. Emas. Iya. Kun ku tuku kono, Dul. Nyolong. Wong edan siram arep mati liriang. Hah? Emasa nyolong ku, Dul. Ya ngelawit. Kok bocah kursi manten makun. Satu orang kena tipu. Satu orang kena tipu apa nih? Wes kari wong goblok kok goblok bae. Siroku ngomong goblok-goblok piwe nih? Wes weruk julku nasehate beli bener pasti tipu ri bae. Maksude singaran manusia ki awas rokna. Ana bener ana beli. Weh, kumarane gak dudu mancing jadi sugi. Artine kumang ngerampok toko emas jadi sugi. Mancing mancing keributan. Ya, sira-sira apa ngaget-ngaget tirea? Gampang hari pengen sugi menang. Syaratnya? Segala-gala zaman sekiki dari duit. Dadi? Dari duit. Aqua kosong? Dari duit. Kardus kosong? Dari duit. Botol kosong? Dari duit. Ngartian bocah. Kucing diarani rongsokan. Oh kuno? Rongsokan sekiki mah gampang didolek. Sing ngedol rongsokan, sekima dadi bos rongsokan. Olah, bener. Ya, ya, ya. Cari mbak sana rongsokan, bega dadi duit. Jaman sekima beli angel, sugiku. Apa sih? Beli usang rampok. Beli usang rampok. Beli usang nyupang. Beli usang nyupang. Kun mah dosa. Ya iya. Masalahnya pasti iya. Ah, bener. Bener. Beneran, Del. Ya iyalah, mirip dilawan. Terus saya angek ongkon apa? Gampang, Nang. Sekima omongan gak dadi sugi. Bisa ngomongan tadi sugi. Ngomongan sekimba tadi duit. Bisa ngomongan tadi duit. Contohnya sira ngomong blesak ning reang. Uh-huh. Tak laporakan ning Bapak Joni tadi duit. Bapak Joni kusing dia kapolsek. Iya gabus wetan. Lalalala. Oh. Baingan orang jatuh. Sira ngomong blenak. Uh-huh. Tak laporakan ning bos travel. Tadi duit. Lalala. Kuno. Ya iya. Duh. Mulanya orang yang sengaja nih sirak yakin. Anapa sih? Orang yang bisa gelati-gelati sirak mau ku yakin. Loh. Jadi. Reangin tas diundang. Oh diundang talilan. Ora. Aduh. Kuno talilan kaya reangnya bapak lebebay. Diundang nih nganu wong acara memitu. Aduh memitu. Reangnya orang ilok rewang gawe. Iya ya kok. Kok kata cirane diundang ning anu wong mati, wong mati. Wong mati. Iya. Ya namarange kok lekin. Iya ya kok. Ah, iya ya. Diundang soten kenang leb anu RT gaul. Oh, Pak RT. Kang Jabrik. Oh, pantesan lah kaya kok. Rangen ning uma ning kono. Oh. Anapa sirane? Kita ku sengaja kok njar dhewek. Nah. Maksudnya? Harapan gawa sira dadi sugi, dadi pinter. Dadi sugi? Dadi pinter. Carane priwe? Tebak-tebakan yuk. Tebakan? Iya. Ya ora dadi duit tebakan mah. Jare sapa nang? Singarane ilmu sekima segala-gala ku dadi duit. Oh artine tebak-tebakan? Ya iyalah.
Tapi hari tebak-tebakan gendongan mamang sakuata. Gendongan dak une jaman bengenan. Kin tebak-tebakan nganggone? Nganggo duit sekima. Nganggo duit? Iya. Oke. Duh, semo ke bayat tong ya. Dul. Beli weruk ini. Bagen kene enggak biange ning wangsalan. So, wangsalan bangga dul. Oh, ya wangsalan enggak bangga. Sok priwen. Yakin jirane? Yakin, yakin. Kong. Nun. Jira uru beli kucing. La ilaha illallah, ini ngumere yang kelima kucing. Waduh. Loh. Kucing lima kok. Lima kucing, tak kena lo kadul ngalami dolan mengreang. Kalau tak kena ini kadul los. Lima. Lima. Aduh. Sing digempor mesti buang anak dul. Siapa hey, kucing yang ngitung panas si setru kayak kedin. Anak, si papatnya merenja matanya. Eh goblok, anak kena mangani wak banyak anak dul. Iya, iya. Sirama. Kira urut kucing berarti ya? Iya paham. Nah, pertanyaannya kong. Sok. Tenang apa kucing orolok adus? Kucing? Kucing tenang apa orolok adus? Kucing orolok adus? Iya. Ya kena orang ngangguk lambi. Wah ya sayang aeng. Kira mari jauh ku mikir dingin kok. Langsung ceplok baik kuno. Kena orolok ngopi. Aduh, apa hubungannya ngopi karo adus? Kenang beli celanaan. Weh, ya celanaan mah duduk kucing ada deka. Seng. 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 Di cemen bay, otaknya kan sepono bay ya dul ya. Eh, Didi. Nang. Ya yang kan beli ketemu. Beli ngangok lambi duduk. Eh, kira aku bodoh di warna, masa ya goblok. Lah. Beli ngangok pepes. Salah, salah. Sang, sang. Iya. Sing arane ilmu ku har, ilmu lebih berguna daripada harta dan benda. Maksudnya? Ilmu ku mahal. Kita ngulak ega beli ning kene kener mengkononku. Alah, sirane ngulak ning ndi kadar ora ado sing jembatanku. Sing timur tengah kaya kon bego. Sang, sang, sang. Sang. Ya. 10.000, Bro. Hah? Materialistis kiyayane mah. 10.000. Jadi lamun yang bayar 10.000? Jadi pai jawabannya. Lah, ini kan kang travel kan ya, sing dia travel kah? Tekol-tekol. Kol, kang tekol kah? 10.000. 10.000. Ilmu lebih mahal daripada sega goreng. Beri wendul. Ya murah kan 10.000. Bayar? Bayar. Oke, nang. Sing penting waru ya beli. 10.000. Angel temen kok ada 10.000 saya udah buat amplop. Kok data penyewot man. Ya kan lusti berui. Ya, sing penting beru. Pen weru jauh mana? Kenang apa kucing orang lo kadus? Kenang apa kucing orang lo kadus? Karena orang dua anduk. Lamun kucing dua anduk kayak kayak madus baik. Lah. Gampang baik. Balas. Pingpira anak maning. Anak maning. Anak maning. Sok. Ana maning. Apa maning? Sira buru beli motor. La ilaha illallah rona. Motore dulki cetek udah terbang. Regane 15.000 sing seblike. Ya weru. Sira mangedul-dul. Motor dulku larang sira kok macem sira. Yongan gak nganggone gak kena lampu gak nganggo baterai. Motore dulku larang kita weru tukue. Ada boya butung. Gari metu bae galepen ta. Ya paham. Ning motor paham. Weru knalpot. Knalpot. Ya. Ya paham. Knalpot weru. Weru. Knalpot motorku panas ta beli. La ilaha illallah Muhammadur. Ya panas. Sing aran knalpot ya panas. Nah, kira-kira motor knalpot aja panas pribe ayo. Kira-kira san motor senal senalpot motor aja panas pribe ayo. Nalpot motor aja panas. Iya. Gampang. Nganggo reange nganggo lap. Angger bae lap ga ngebul sujane panas kok on. Oh, nganggo jarit. Aduh, jarit mani, jarit mas surak udar beli berbahaya sang emak. Nganggo banyu. Aduh, banyu yang bakal takak ngebul motor yang aeng curomo. Jadi nganggo lap angger. Angger. Nganggo pel
Jangkur main ku. Anggo banyu. Angger bae panas. Seng. Lho cetek temen cerotake ya. Ah ya pengen weru wong mah. Iki ora nyangka gede awake bae, pikiran mah kaya tumbak. Wong kenyataane gagal jerange. Ya sangkane kepikir dingin aja pada ceplok bae. Ya kun kan ngangguk. Lah. Salah-salah. Seng. Seng. Nah. Ilmu lebih mahal dari artalan benda. Maksudnya? 10.000. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kebutuhan bayi dulu. Wis. Bayar maning bayar. 10.000. Ya sing penting weru dol. Ya beli. Mau karena orang dianduk kucingnya. Kian pengen weru. Ya. Pengen weru. Sok. Kira-kira senal pot motor setelah digawa aja panas. Pengen weru. Ya pengen. Wis bayar 10.000. Wis. Gampang carane aja di mek nus ora di mek mangsa panasa beli wuru panas beli ega dul lamun alpot beli di mek indane beli panas ya dul lamun di mek panas ya pinteran bocah emang aduh yang sibuk igaran semua op kodingin dundang ning mama kuto nari gampang mama kuto nari mah ibu khususnya repot wis weru wis ana dewek tapol sing tukang unjali ga basuan piringnya ake enda tapol dewek sing gentenan beli mau kan sirak aduh maaf saya sibuk oh sibuk pada kira ruak maning gentenan gentenan apa ya maning sungguh ya pada barang kedua badekan mah waduh lah sirane emangnya sirak baik orang repot wah harap repot harap lingkau dingin lah apa siraknya motornya dirung dipanasi ah motornya dirung dipanasi lah kader motor mogok baik jatuh sirak reang itu dia badekan walau sirak mau gampang-gampang mogok ini ya kok ya sirak sih sirak baru beli uang mati ya waru lah baru uang mati ya waru biasa layat biasa layat kan biasa layat jare sira wong mati nurut beli kenang wong urip. Ya nurut lah. Dipendem. Ya gelem. Diadusi. Ya gelem. Dibuntel. Ya gelem. Nah, indane iki. Ya beli. Ana beli wong mati sing beli nurut ning wong urip. Ya laka. Ah. Laka. Ya salah. Oh, salah pribene. Anak. Laka kong laka. Anak. Wong mati mah diapakan sampe ga nurut. Contoh e. Diadusi. Ya nurut. Dipendem kan nurut diajak-ajak kan nurut dibungkus ning lawon kan nurut kin mah wong mati sing beli nurut indene ana wong mati radikal oh ya ana ana to wong mati protes ya ana sapa kono sira penuru penuru ilmu lebih berguna daripada harta oh bayar 10.000 oh 10.000 30.000 lo pada barang gak pengen kita kan 10.000 kok 10.000 ini mau mati awas rawatnya begal 5.000-an barangannya uang satu suwong pindah kun dul hahaha dul beli bisa ngitung dul 30.000 rewang anak kita ke dul rewang anak kita rewang siron das berang tingkrong kira-kira kena ngapa sih dul butek eh gampang butek ya siram mah atau taskin ngangkul maning aduh bangun sok 30.000 rong puluh korbatur singkanannya gak durung oleh maksudnya kita ngamplop yakin singkanannya gak serah wewu kulku semono gak kunurang karobatur batur rong puluh kokong orang durung oleh singkanannya gak yakin karobatur korbatur kok garingnya bega patang puluh garingnya ku oh garing peralatan maksudnya garingnya pari bega patang puluh iya toh yakin gak usah utang 10 utang 30 utang 10 karena 20 la ilaha illallah berarti orang gawa duit bocah ya orang yang itu kan harus menin sirah mamulannya gak ada lok bon bay sirah pengen ngurus karena wong mati sing beli nurut go wong mati sing beli nurut kabe wong mati kan nurut nurut dipendem nurut diadusi nurut dibungkus ning lawon nurut anak sing beli nurut pun datem mati sirah memang datem adul mati oh dudu nang wong mati sing beli nurut ya beli wong mati kongkon ngadeg bisa nek kok bisa wong mati kongkon ngadeg beli nurut ya bisa dong oh my god los bapaknya sira mati iya
Kongkon ngadeg cak kaya ngapa? Digudeg-gudeg ya menung. Lah. Sakit aja lah menggudeg-gudeg. Ya kan? Ya ya kong. Utang 10 siraku. Halo halo lu kenang wong mati ya rek. Loh. Marek mana gagean ga singaran utang ku gage disauri. Ya. Marek ini siapa kita nek? Lah lah. Sira sing mau ka kenalan karo siapa? Travel. Mulane ning tebakin singaran manusia ya beli wong bodoh anak kelebihane wong pinter anak kekurangane ya ya kong ya mulane wong ku aja lo madaraken rata kaken wong nah intine sing kaya kon aja sampe ya ya kong ya termasuk reyang ning kene ning endi je ning apa situ aja pada kira roa salam cak ning endi jare sira ning ngandel beli gini siapa ora kelingan diwarna jange pesan diwarna bul ning kerjaane desane reang karo sira meneng ning gua pamijahan mijahan artinya ngurus para santri santrine Syekh Abdul Muqyi ngurus para murid ya beli alhamdulillah ning gua sapar wedi mau nema termasuk reang karo siraki yuk pada dolan yuk dolan ning ning bapak kuwu oh bapak kuwu tonori termasuk bapak kapolsek sing gabus sing standby sing awal sampai tekang akhir oh bapak Joni bapak Joni Bapak Heri masih ana ning kene. Jaluk dihormati je ngomonge bari sekalian permisi karo bapak kuwu ne geding. Bapak kuwu. Permisi ya Pak Yaya. Bokatan mirut timpong lan separa kanca kabeh gadai kesawonan baik disengaja maupun beli disengaja maklum kula niki separa kanca manusia biasa ora luput lali salah lan dosa.